gelis badhe kemana Kak Wahyu. Oh ya oh. Ayo. Digolok pakai sik. Heeh. Mandiri tumpakno montone iki. Oh oh. Aduh ning gelis badhe kemana nonton reok Cahaya Putra Manunggal kacang kuwi pribadi joragane kabuaran koner minangka panggonane ayo kanca rame-rame nonton reok Cahaya Putra Manunggal kacang kuwi pribadi joragane kabuaran lakonane Bapak Giman yo sing duwe gawe ing dalu menika senang atine ditangkapne reok kang bagus rupane Cahaya Putra Manunggal iku kang dadi arane ayo kanca rame-rame nonton reok Cahaya Putra Manunggal kacang kuwi pribadi joragane kabuaran kunir panggonane iya terus kemantene ditumpakno nggih reyoke ya wis teko sedaya pinanganten ditumpakno diutamakan adik Laili minangka putrinipun Bapak Giman ingkang gadah damel ing dalu menika ugi wonten kata lumpen Cahaya Putra Manunggal tasih makarya sesarengan Sikumis Audio Sound System dengan markas besar Krayoso Wilanggun Lumajang. Monggo kangge ngiringi dadak merak dipun minangkani dipun paringi temasi penak kembangi ati kembiange ati Bapak Giman ya mengriko kembiange ati ang isut kitandi ang isut asih yo
Cahaya Putra Manunggal. Cah aja ding lumajang Indonesia. Yo hey. Yo hey. Ayo. Ayo kangen Joni. Sing duwe gulu beton le. Ayo Cak Sabel. Sing duwe pengaritan sak kabuara. Hey. Yo ya. Oh hey. Oh hey. Yo. Lo bapak gimana? Tapi mesiji rika pilihan macam-macam Kembyang redonya Mas Wahyu. tapi sing ana Hey. Ayo cepet. Hey, hota. Hey, oh iya. Hey, ayo pek. Itu. Cak si. Murid handale. Hota. Ya Cahaya Putra Manunggal. Aja sing Lumajang Jawa Timur. PTT Kacowi Pribadi Kabupaten Kunir Lumajang Indonesia. Hey, ya udah. Ayo Cak Sabel sing duwe ujung iki le. Ayo padha gondrong iki le. Ayo. Lek mlaku bareng kok kelas 10. Hey. Yo. Iya. Oh, hey. Hey, yo, hey, ota. Oh ya, hey. Iya. Oh iya, Kang Joni, golane le. Kaya lah itu loh.
Maju mundur hut ah hut hut no hut oh ya ayo tuh main golane le oleh ono CS le terus teman nege ditupak Janjine Mas, janjine. oke nopo tembak sak lajengipun janjine oke dumateng para sinomane kami nulya nggih ngabun sakjane lek bengi-bengi ngene iki ya rada kademen tapi saumpama diteri wedang kopi ngono ya ndak pati kademen koyoke terus dilanjut malih ya kademen ya rada keringetan tapi saumpama diteri wedang kopi ngono ndak pati kademen Bu yo bos bayang bos ayo order iki pengen iki le yo hey ya kau tetap siji nono maneh oh manget nong janjine lo lambe sing ono tapi omongnya kadang janji wujud di ayo golane ger yo hei ayo Safel melo bekol la s a ayo tuh boleh ono di es mulai la la goyang mana Kak Joni ayo gol mana sing loro ati nang ngarepan moto nyandek wong liya periye ati koyo-koyo urip iso koyo siksa
Perkopian sudah datang. Terima kasih. Yo iya toh. Ngendi rasa rumangsa rika bola-bali isun kari dilarani. Hei, hota. Josalano kadung wis ngeliya. Kadung wis kuat. Hota. Oke. Ho. Mosokna sing lono ati. Ya sing loro ati. Nang ngarepan mata nyandek wong liya. Meriye ati kaya-kaya urip iki kaya kesiksa. Hei. Mosokna sing lara ati. Sing loro ati. Nang ngarepan mata nyandek wong liya. Hei, hota. Meriye ati kaya-kaya urip iki kaya kesiksa. Terus kemanten ditumpakno serengan Cahya Putra Manunggal pimpinanipun kacawin pribadi saking kabuaran Mas Wahyu pamundutan komandan utawi owner Cahya Putra Manunggal jaluk iku wong tuwa. Monggo dipun minangkani sesarengan artis biduan kelambine kuning. Ego wong tuwa Mbak pamundutane big bossnya Cahya Putra Manunggal. Dados. Ayo bos, goyang bos. Ayo. Oh Plekenyes, plekenyes. Gadur. Osa. Ya. Ono kaya ra ono. Senwario gantenake Ngendi kasih sayange sing kaya jaliyane. Bapak ibu bingung dewe-dewe. Ojo ngati anak ati korban berjuang nek
lahir ke ayo goyang ngecak sampe digoyang kembali. Ada Cahaya Putra Manunggal, Ajon Singa Lumajang Indonesia. Oh hey. Ayo Cahaya Putra Manunggal. Hey. Oh iya. Goyang maneh. Dua sampun kalajengaken kalian artis bidua Cahaya Putra Manunggal. Dalu menika boten kata luben Cahaya Putra Manunggal. Mas vokalnya dong. Makare sarengan. Siku bisa audio. Oke. Vokale artise. Volume tambah ono. Oke. Wis lenah. Salah jengipun gedenge njaluk si rodok peduroan. Ya. Ayo Mas Wahyu. Kitong taat are. Si Cak Jon musiknya durung bos. Mari ngene goyang sing pena. Oke. Ayo Cak So. Wong kuno iki le. Request dari Kacok Niko. Le. Ayo. Yoi, golongane wong alot-alot iki le. Esok goyang mana ya? Mendal. Oh ah. Oh he.
saben beketo Mas Gentung majuan ini Mas Gentung majuan sini stop wis majuan ini coro ibu nyawet ngono dapat ngos-ngosan abang. Kos Budi, ini kita si eten pemundutan tembang. Oh ibu request mboten niku.